Matur nuwun kawula aturaken dipun lajengaken adicara ingkang angka sekawan nggih sambutan ingkang angka setunggal nggih sambutan saking ngersa panitia ingkang badhe kasarira dening panjenenganipun Bapak Bambang SP dumateng panjenenganipun wedal saha panggenan kasumangkaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah. Wonten ngersanipun para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang dahat kinurmatan. Langkung-langkung dumateng Bapak Kyai Haji Supandi saking kita Semarang ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Wonten ngarsanipun Bapak Lurah nggih Bapak Daryanto sarekatipun ingkang kula hormati. Bapak Ketua BPD ugi saanggotanipun ingkang kula hormati. Bapak-bapak Ketua RT, Ketua RW sewilayah Desa Pagerung ingkang kula hormati ugi. Pengurus takmir masjid, takmir musola se-Desa Pagerung ingkang kula hormati. Bapak-bapak saha ibu jamaah ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Sekedhik kula badhe matur awit jejiban kula dados makili kanca-kanca panitia penyelenggara pengajian ing dalu menika. Nanging saderengipun monggo kita tansah ngunjukaken rasa syukur manembah dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang ngantos dalu menika kita tasih pinaringan taufik hidayah serta inayahipun ugi nikmat-nikmatipun. Salah satunggalipun nikmat nunggih nikmat sehat. Kawunen panjenengan sami dalu menika saged ngrawuhi pengaosan dalam rangka memperingati tahun baru 1 Muharram tahun 1448 Hijriah. Saha Kol Mbah Kiai Mbah Nyai Kiring pepunden kita. Salat salam kunjuk dumateng junjungan Ketua Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar sak putra sak sahabatipun ingkang tansah kita ajeng syafaatipun. Wiwit kita gesang wonten alam donya ngantos sak mangke kita gesang wonten alam akhirat. Bapak Ibu, para lenggah ingkang minulya, ingkang sepindah panitia ngaturaken sugeng rawuh, sugeng pinarak, saha nyuwun ngapunten mbok bilih anggenipun panitia nampi rawuh panjenengan kirang semanak, kirang sopan santunipun nggih namung kawontenan. Ugi anggenipun paring papan palenggahan mboten meranani tumrap panggalih panjenengan. Kula makili kanca-kanca panitia nyuwun gunging samudra pangaksami. Ingkang kakok kepalih panitia ngaturaken gunging panuwun dumateng sedaya kemawon ingkang sampun paring bantuan arupi napa kemawon, bantuan pikir ugi bantuan sanes-sanesipun sehingga adicara pengaosan dalu menika saged kalampahan. Matur nuwun dhumateng kanca-kanca ingkang sampun paring pambiyantu tenaga saking Karang Taruna Muda
makarya dukuh ngasem. Ugi matur nuwun dumateng Mas Har saking Tri Mulya Audio System. Saking grup Kasidah Sukorejo. Grup Kasidah saking Sukorejo ingkang dalu menika paring hiburan dumateng panjenengan sedaya. Ugi khususan dumateng Bapak Lurah Daryanto ingkang sampun paring dorongan moral ugi sanes-sanesipun dumateng panitia. Matur nuwun sanget Mbah Sebeh Daryanto. Kula wiwit riyen walaupun kula tuwa nek ngundang nggih Sebeh enggak Mbah Sebeh. Karena ilmunya pancen Mbah Daryanto ilmune tuwa. Kula kathah kalah sanget. Bapak Ibu para lenggah ingkang kula hormati, pindah malih sugeng pinarak ngrantos mangke adicara rampung. Panjenengan badhe pun paringi pitutur saking panjenengan Bapak Kyai Haji Supandi. Siap-siap mawon panjenengan le napa gumujeng nggih. Kula yen sok napa nyimak nika Pak Haji Supandi ngaos wonten YouTube nika kepingkel-pingkel. Mugi-mugi dalu menika panjenengan boten ngantuk. Nggih, pikantuk ilmu ugi pikantuk hiburan saking Bapak Supandi. Kalau kita cekap semanten atur kula makili kanca-kanca panitia penyelenggara saya lepat angin kula matur, kula nyuwun geng samudra pangasami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.